Ing video iki bakal tak andharake ngenani jinise ukara miturut isine. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kepanggih malih kalian kula. Ing video iki bakal tak andharake materi ngenani ukara pakon, ukara pitakon, ukara andharan, ukara pangwuh, lan ukara sambawa. Ukara pakon ing basa Indonesia diarani kalimat perintah. Ukara pakon yaiku ukara kang isine perintah utawa panjaluk marang wong liya supaya nindakake apa kang dikarepake. Wujud ukarane dipungkasi karo tandha seru. Tuladhane ukara pakon kayata kumpulno tugasmu ing ngarep kelas. Kowe mulya sesuk minggu wae. Ya kuwi mau tuladhane ukara pakon. Lan isih akeh ukara-ukara liyane. Ukara pitakon utawa ing basa Indonesia diarani kalimat tanya. Ukara pitakon yaiku ukara kang isine awujud pitakonan. Biasane migunakake tembung pitakon apa, piye, pripun, kados pundi, sinten, sapa, pira, pinten, ing ngendi, wonten pundi, coba, cobi, kapan, lan kala punapa. Ukara pitakon ing wujud ukara biasane dipungkasi karo tandha pitakon. Tuladhane ukara pitakon kayata apa wedhusmu wis kok pakani? Kapan kowe sida budal menyang Surabaya? Nah, kuwi mau tuladhane lan isih akeh tuladha liyane. Ukara andharan utawa ing basa Indonesia diarani kalimat berita. Ukara andharan yaiku ukara kang isine nyritakake utawa ngandharake sawijining bab utawa kedadean marang wong liya. Tuladhane ukara andharan kayata rikala aku ngopi mau ing protelon Tugu ana wong kesrempet sepur. Dek minggu wingi aku weruh wong mancing kecemplung ing kali Brantas. Ya kuwi mau tuladhane ukara andharan lan isih akeh tuladha liyane. Ukara pangwuh. Ukara pangwuh yaiku ukara kang nggambarake rasa ora percaya, emosi, lan rasa gumun. Wujud ukarane biasane diwiwiti nganggo tembung waduh, hore, wah, oalah, hi, o, biyuh, iladalah, lan sapanunggalane. Tuladhane ukara pangwuh kayata wah, apike montormu. Biyuh, gedhe ram sapimu. Oh, dadi ngono caramu. Ya kuwi mau tuladhane ukara pangwuh. Lan isih akeh tuladha liyane. Ukara sambawa. Ukara sambawa yaiku ukara kang isine awujud pangarep-arep, saumpama utawa sanajan. Biasane migunakake tembung-tembung kang kawuwuhan panambang o utawa ana. Tuladhane ukara sambawa kayata menanga sing nganggo klambi abang. Saka ukara kasebut, tembung menanga duweni teges muga-muga menang. Budala wingi kowe ora bakal keri. Saka ukara kasebut, tembung budala duweni teges upama budal. Tangisana nganti semaput, dheweke ora bakal urip. Saka ukara kasebut, tembung tangisana tegese sanajan nangis. Ya kuwi mau tuladhane ukara sambawa. Lan isih akeh tuladha liyane.